Ngapa itu? Menengo saling perkara iki. Lah kok dadi kaya ngono kelakuane. Ngendelke le gagah, ngendelke le rasa, ngendelke le sentosa. Lah kok mentolo karo dulure dhewe. Ing mesine Ndara Sedewa iki dadi jangkeping Pandhawa sowan ning Karang Kadempel. Ning kok mergo saka nuruti karo mubal babaling nepsu. Ora gagas kuwi kulawargane, ora gagas kuwi adine. Kok wani nundung karo Ndaraku Sedewa? Petruk, kowe iki ngopo? Sik, sirah sampean ngaling-alingi kok. Lho, kowe iki nesu sapa? Ndara Werkudara. Kok mandeng aku? Nuwun sewu, mestakane ngaling-alingi. Rada medhun. Wah, edan. Nah, ngono. Oh, keduren. Sok dikepras gundulmu atos. Petruk ngopo? Sampeyan ora rumangsa salah. Sampeyan ora rumangsa keliru, ya. Aku klerune nggo napa? Luputku nggo nendi? Sampeyan nundung Ndara Sedewa. Dasarmu apa sampeyan nundung Ndara Sedewa? Mergo Sedewa ora manut karo aku. Apa kabeh kulawarga kudu manut karo sampeyan? Apa sampeyan ki rumangsa bener dhewe, ya? Eling, Mas. Bener menika werna telu. Benere dhewe, bener bebrayan, benere sing gawe jagat. Benere dhewe niku tumrap sampeyan bener, tumrap wong liya ora bener. Benere bebrayan niku saiki iya, sesuk ora, saiki ora, sesuk iya. Niku wah gingsir. Bener sejati niku bener sing gawe urip. Mula aja sok benerke awake dhewe. Ning ngitungan bener ora tumrape wong liya. Ndara Sedewa niku adimu, tur niku beda ibu karo sampeyan. Wajibe nek beda ibu karo sampeyan, sampeyan niku ngayomi karo adimu ku alon. Tresnanara ngungkuli adimu dhewe. Kok njur seneng-menang. Sedewa, minggat. Ngoten ta, Pak? Wah, ora apa-apa. Iki kula maksudna niki. Kelengkapaning kok kata-katamu kok meneng wae iki. Kompliting Pandhawa niku dumunung tanggung jawabe ana Petruk, ana Bagong, ana Gareng, ana Semar. Nek Pandhawa godhang niku sing diseneni karo dewa niku Semar, Gareng, Petruk, Bagong. Mergo ora iso ngreksa marang para Pandhawa. Monggo niki dibutuhke karo bapak. Pandhawa niku dibutuhke karo bapak Swarawa teng Karang Kadempel. Sampeyan undung Ndara Sedewa, mula nganti Pandhawa ming jangkep papat. Nek Pandhawa ora komplit, ora lakon soang teng Karang Kadempel. Bapak sedo, tegese sing dadi jalaran sedane bapak sampeyan. Wah, kurang ngerti apa-apa. Lho, mbok dipresake mripate. Rek. Ora ngerti apa-apa piye? Nuwun sewu lho, sing dadi jalaran sampeyan. Ah, ora ngerti kenthang ki puling lelakone bapakmu. Bapakku lara. Isane mari Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel 5 cacahe sinambi mundi pustaka Jamus Lima Sada. Ndara Sedewa ora ana, pustaka Jamus Lima Sada ilang. Digawa Ratu Ndarawati. Tegese bapak pancen disengkake patine karo para Pandhawa. Niki kula ora trima. Ya, Gong. Ini gini. Iki pancen ketoke wis sengaja, Tru. Heeh. Iki pancen wis sengaja lho gawe cintrangane Bapak Semar. Ndara Sedewa ditundhung karo Ndara Werkudara, Prabu Puntadewa maringke pustaka Jamus Lima Sada karo Prabu Kresna. Ada? Iya. Karepe piye iki? Ki aku nek nesu nguyuh sanggon-gon iki. Ya aja nguyuh sanggon-gon ora. Tiolot apa? Tielot. Toilet. Tielot ora. Ngarani kleru kok ora. Niki pancen wis disengaja, jelas wis disengaja. Nek carane kaya ngene iki, aku ora trima. Aku ora seneng nek kahanane kaya ngene. Pancen niate ado gawe sengsarane Bapak Semar. Oke, ora masalah. Nek ngono wis ora do ngelingi lelabuhane Bapak Semar. Tru, tanganmu ngene, Tru. Ya. Tak nggo mik. Oh ya. Ora do ngelingi lelabuhane Bapak Semar. Muni kok muni. Mula kang sawe aku ora nrimake. Aku ora nrimake diatur ngersane Bapak Semar. Nek Pandhawa ora komplit, ora iso sowan ning Karang Kadempel. Ndara Sedewa murca, Ndara Sedewa lunga. Sing nundung sapa? Sing nundung Pak Kos. Waduh. Sing nundung Ndara Werkudara. Sing nundung Ndara Werkudara. Gagong. Sing nundung Ndara Werkudara. Sing nundung Ndara Werkudara. Mula waktu dina iki Ndara Werkudara karo Prabu Baladewa menjadi terdakwa. Loh. Aku ngapa? Wes kowe kakane Kresna ta kowe? Kowe kakane Kresna, aku tak takon karo kowe. Ndarawati ketaman apa goblok apa ora? Lho aku ora ngerti.
sampean mriki sebabe dikanthi Yayi Prabu Ndorowati kon dadi seksi yang mengatakan hal yang tidak nyata mendapat sanksi. Anda kesalahan melanggar pasal 521. Pasal piro kok? 521. Apa kuwi? Dedak. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya kembar tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanono Nekula Sedewa. Ya kembar. Wis tak tampa silatur bekti kalawan pun Kakang. Ora liwat pangestuning Baladewa Tampanono pinten tangsit. Kula pun dinggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Kula nonon. Kula pun dinggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Mugi kasekecakmu pinarak ing lengang sekeca kok ora Bu. Iya ya kembar. Kaya wis ora kurang kepenak praptaning Nata Ndorowati ning Praja Ngamarta. Ya, Nekula Sedewa. Kaya wis prayoga sowanku ana ing ngersaning kadangmu, Yayi Prabu Darmaji. Koko Prabu, saestu adamel gugup gagap guragapan raos sing manahipun ingkang rayi Ngamarta, krana rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun upami alit utusan gandhek sak kembaran. Agengipun utusan Nayaka ing Ndwarawati bilih kelenggan sak mangke paduka Kanjeng Koko Prabu badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Saestu Koko Prabu kula nedhi angrakit arata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji yampian paduka Kanjeng Koko Prabu kinarya tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu Ndorowati miwah Koko Prabu ing Mandura. Yayi kadang kula nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun kadidene kejugurkan Wukir Sari kelepaning Samudra Madu manahipun ing Ngaraka Ndorowati. Namung semanten tata upacara ning kaprajan ing mekaten menika kala wau boten satrepipun menawi paduka pisungsungaken dhateng Ngaraka ing Dwaraka. Krana menapa Yayi? Pangraosipun ing Ngaraka ing Ndorowati pendak-pendak kula katimbalan sowan miwah menawi kula sowan wonten negari ing Ngamarta menika pangraos kula tanpa beda kados kula menika wangsul wonten negari Ndorowati. Mila sampun ngantos dipun benten-bentenaken mangsa kala binjang menawi kadang-kadang kula para Pandhawa wonten wekdal ingkang mirunggan nedya tetinju dhateng negari Ndorowati kaecalmu jigo kelawan pekewu Durgama Sangga Runggi. Ngamarta utawi Ndorowati karengku kados dene negari Ngamarta kalih kali ngatunggal ing boten saged pinisahaken Yayi Prabu Darmaji. Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan malah ingkang Ngaraka ing Mandura semanten ugi kula menawi dados paseksan antawisipun Ndorowati lan Ngamarta menika boten saged dipun pisahaken. Mila boten wonten awonipun menawi tiganipun ngemor menika Mandura. Mila antawisipun Ngamarta Ndorowati lan Mandura menika boten saged pinisahaken Yayi. Sawanipun ingkang Ngaraka ing Mandura nderekaken jengkaripun kadang kula Yayi Prabu Ndorowati ing nedya sowan dhateng negari Ngamarta malah sakmangke gandeng sampun mapan wonten ing Datulaya kepasang yudha katuju ing inu dene para Pandhawa nedeng wontenaken pasewakan madyaning Datulaya negari Ngamarta. Dumunten sakmangke kula atur nampi dhateng sabda pangandikanipun kadang kula Yayi Prabu Kresna ingkang saking menika Koko Prabu kepareng daya-daya kula cemadung dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati kepareng tedhak wonten Praja Ngamarta menawi kepareng kawedharing kathah wonten kababarna nanging mrawi wadi tumraping para kadang sentana Koko Prabu monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu Ndorowati. Yayi kula wonten timbalan malih-malih menapa sawanipun ing Ngaraka ing Ndorowati ing sepisan tetinju dhateng yuwananipun kadang-kadang kula para Pandhawa jernyatanipun menika sampun dados kewajibanipun ing Ngaraka ing Ndorowati. Ngiras pantes netepi kewajiban ing ngangka kalih sawanipun ing Ngaraka ing Ndorowati wonten Praja Ngamarta meniki mboten sanes kejawi namung anggen kula nyuwun dhateng paduka Yayi Prabu kepareng paring kawelasan dhateng Ngaraka ing Ndorowaka. Menapa to dasaripun dene kula nyuwun kawelasan krana menawi tanpa pambiyantunipun para Pandhawa satemah dinten sakmangke negari Ndorowati badhe lebur tumpur tanpa dadi
Yai Prabu Darmaji. Mila sawanipun Raka Indrawati dinten sak mangke namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng pring kadang-kadang kula para Pandhawa supados berat penandang ing sinandang wonten ing Praja Indrawaka. Yai Prabu Darmaji. Jernyatanipun menawi boten para Pandhawa ingkang suka pitulungan dhateng Raka Indrawati tan mande. Samangke Paduka Yai Prabu badhe mentala nyumurupi leburing Praja Indrawati. Krana saking menapa dene Paduka paring dawuh mekaten, Yayi, mugi dados ing kawuningan. Sampun wonten tigang candretang lengan ing dinten sak mangke menika negari Indrawati kados nampi welaking Jawata. Kathah para kawula enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Monggo sampun boten kirang-kirang nggen kula ngrawuhaken para Brahmana winasis sewa sugata miyang para nipuna supados nambak rengkaning praja parandene katindakaken gagar wigar tanantuk karya. Mangsa kula ingkang sampun ngatetepaken ingkang Raka nglampahi prihatos wancinipun anggara kasih kula sarenarite sesemek ron raja mula bebantal bata sarimbang. Wonten ing madyaning alam pasumenan kula nampi sasmitaning Jawata ingkang dumeling wonten ing Karna. Bilih negari Indrawati saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing Raka Indrawati. Nuwun pamunten. Mboten nampi aku lara babar pisan dhateng ngaturipun Yai Kresna babar pisan mboten. Nalika semanten kagat raos semanipun ing Raka ing Mandura. Dupi kula tampi sowanipun kadang kula ing Indrawati. Sareng kula dangu. Menapa to sababipun Yai Kresna teka sowan dhateng negari Mandura? Kanthi pegat-pegat aturipun Yai Prabu Kresna piyambakipun matur dhateng Raka ing Mandura supados sakmangke ingkang Raka andherekaken sowanipun kadang kula Yai Prabu Indrawati dhateng negari Ngamarta kinarya saksi tama badhe aturipun Yai Kresna ingkang tunduk Paduka Yai Prabu Samyaji. Sanget boten kinten menawi negari Ndwarawati ketaman pagebluk ingkang madal sairing usada. Yayi mboten nama kula badhe ngetingal-ngetingalken labatanipun Yai Kresna babar pisan mboten. Mboten nama kula badhe menika ngetok-ngetokaken lelabuhanipun Yai Prabu Kresna menika babar pisan mboten. Namung sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa nika nampi pepeteng Yai Prabu Ndrawati ing saged madhangaken Pandhawa nampi ribet Yai Prabu Ndrawati ing saged ngudari ribet menika kala wau. Mila sampun sakrepipun menawi Paduka Yai Prabu tumunten suka sakbiyantu dhateng kadang kula Yai Prabu Kresna. Koko Prabu wonten dawuh. Ing kanyatanipun Pandhawa mboten badhe selak namung gandeng Pandhawa menika gangsal cacahipun. Menawi keparenga sakmangke Paduka Kanjeng Koko Prabu suka paring dawuh tumunten ingkang rayi Ngamarta saged badhe sakbiyantu dhateng bot ripotipun kadang kula ing Ndwarawati Koko Prabu Kresna wonten paring dawuh kula sasangga runggi. Ora usah tida-tida penggalih Yai Prabu Ndrawati itu muli aturna apa ingkang mbok perlokake lan apa ingkang mbok bakal mbok gunakake kinarya maluyakake Praja Ndrawati. Matur marang Yai Prabu Darmaji. Siadiya sekali lan Purbawasesa. Koko Prabu ngestakaken dawuh. Ya, Yayi. Wale-wale menapa? Negari Ndrawati ing Taman Pagebluk menika kala wau saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu inggih menika kula nuwun sewu maringaken pustaka jamus miyang jimat lima sada badhe kula boyong dhateng negari Ndrawati kinarya tumbal wadaling praja. Yai Prabu seru sanget panyuwunipun Raka Ndrawati gandeng kula mangertos bilih pustaka jamus lima sada menika daya piyandeling para Pandhawa piyambak menika kekiyatanipun para kadang-kadang kula para Pandhawa. Namung menapa inggih Paduka badhe mentala nyumurupi rubuhing Praja Ndrawati ingkang kanyatanipun rinten pantraning dalu nata Ndrawati menika mboten kendhat tansah netepi dhateng kewajiban kula minangka dados panuntuning kadang-kadang kula para Pandhawa. Koko Prabu wonten timbalan menawi dipun kemarengaken kula badhe tetarusan lan kadang-kadang kula jernyatanipun kula mboten gadhahi Purbawasesa tumraping pustaka jamus kelima sada krana menika mboten kula ingkang handar beni nanging kadang kula Pandhawa gangsal cacahipun ugi gadhahi Purbawasesa sami kaliyan ingkang rayi Ngamarta tumrap pusaka jamus kelima sada menika langkung prayogi Yayi Werkudara. Nggih. Monggo penemuning siadi kepiye Dimas? Yen pancen
Ndarawati kudu ditumbali nganggo pusaka. Tumrap Werkudara penemuku ngene. Pandhawa isa kaya ngene sega panuntuning Kresna kakangku. Pandhawa isa mukti. Mulya ento dikerta aji. Nggone Pandhawa bakal males kabecianing Ratu Ndarawati. Tak kira ora bakal bisa dikerca aji nganggo akeh brana picis. Mula tumrap Werkudara upama kudu Ngamarta ingkang rubuh. Upama kudu Pandhawa ingkang sirna nanging Ndarawati wilujeng niskala tumrap aku ikhlas. Werkudara mengkono penemuning Siadi. Ya Arjuna kula nun paring adhawu. Siadi darepe penemu apa? Koko Prabu menawi tela menika dipun betaken dening Koko Prabu Ndarawati. Monggo kula aturi maringaken babagan perkawis para Pandhawa sak mangke gampil ing langkung prayogi netepi dhateng kewajibanipun para Pandhawa ingkang sampun dipun utus dening para Jawata kinarya tetulung dhateng sak pepadaning gesang wonten ing jagat raya menika. Koko Prabu kadangku panengah ya becik apa ing sira aturake kelawan pun Kakang. Koko Prabu kasinggihan mekaten nakula mboten badhe gadah atur ingkang kathah namung jumurung dhateng kersanipun ngadang-kadang kula sepuh sedayanipun Kakang Mas Yodiwati, Kakang Mas Panengah kula nderek kemawon Koko Prabu. Sadiwa kula maring adhawu Siadi ingkang adat sabeni darbe atur ingkang langkung prayoga maradagi matur marang pun Kakang dipun paringaken Koko Prabu. Iya ndak keparengake Dimas menawi pasang Kalimantabe tinebene ngilodoni dumawahing tawang-tawang gandeng sampun wonten palilah saking Paduka Kanjeng Koko Prabu klilanana ingkang rayipun Wragil munjuk atursa Paduka Kanjeng Koko Prabu. Iya kadangku Sadewa Siadi darbe atur menapa kula mapunten. Sewu-sewu kalampatanipun ingkang rayi tadah wadana menawi pemanggihipun ingkang rayi Ragil menika radi benten lan pemanggihipun kadang kula Kakang Mas Panenggak tuwin Kakang Mas Panengah. Krana kula nggadahi pemanggih piyambak Koko Prabu. Penemuning Siadi kepiye Dimas mula diagi aturna marang pun Kakang. Kula nuwun sewu. Ingkang sepisan ngingi babakan pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Koko Prabu kedah inget. Koko Prabu kedah emut bilih pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada menika mboten kok panggesanganipun para Pandhawa piyambak menika babar pisan mboten. Nanging sedaya para kawula sak negari Ngamarta menika ngeyop dhateng pangawaosipun pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Mila menawi negari menika kecalan pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada tan wande badhe kathah sangganing para kawula ingkang samya nungsang puyang nggudel bingung gesangipun satemah nandhang kacintrakan agengipun badhe wonten inggih menika lelampahan ingkang gegirising tumanduk wonten negari Ngamarta. Mila Koko Prabu menawi Paduka badhe maringaken pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada menika dhateng sinten kemawon menika kedah dipun taliti langkung hormati dipun gelar tuwun dipun gulung sampun ngantos tuna ing tembe wingkingipun. Sedewa kula maring adhawu nanging kengambil pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada kuwi Koko Prabu Ndarawati mongko bakal digunakake kinarya nambak welaking jagat ing tumanduk ana ing Projeng Ndarawati. Apa kaya ngono kuwi ora jeneng tetulung marang sak pepadane. Kula nuwun sewu menawa Paduka badhe ngikhlasaken negari Ndarawati reja mulya ayem tentrem nanging Paduka kecaran pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada wekasan nyengsarakaken sedaya para kawula sak negari Ngamarta. Kula nuwun pamunten lho. Mboten ateges kula menika badhe nyentulani rembakipun Koko Prabu Ndarawati menika babar pisan mboten jer menika kadang kula werda ing mesinipun kula tansah ngestu padha. Nanging kula nuwun sewu, saenipun sak menika ngaten kemawon. Negari Ndarawati dipun taliti langkung permati langkung rumiyin. Dipun titip reksa menawi saestu negari Ndarawati menika taman pegebluk, monggo anggenipun Paduka badhe maringaken pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Nanging Paduka negakaken kathahing para kawula negari Ngamarta angka sepisan angka kalih. Menawi Paduka Kanjeng Koko Prabu badhe negakaken negari Ngamarta menika rebah. Lajeng aginanipun menapa Pandhawa anggenipun namangun negari Ngamarta tuwin dados pepayunging para kawula sak negari Ngamarta. Menawi Paduka ngiklasaken pejahipun para kawula nanging Paduka ngawrataken dhateng kawontenan negari Ndarawati. Kula nyuwun pamunten. Nalendra menika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis baci ning negara menika wonten pundhaking Nalendra. Dados menawi Paduka Kanjeng Koko Prabu menika awrat kadang sepuh kula nuwun sewu.
tegesipun paduka menika sampun negaken dhateng kawula sanegari Ngamarta. Menika tumrap kula mboten adil, tumrap kula mboten satrepipun paduka menika ndawahaken pangandikan maringaken ngambil wujuding pustaka Jamus Limasada dhateng Koko Prabu Indrawati. Sedewa, wonten dawuh. Gusti to, petungan sing kanthi permati. Kyai Prabu Indrawati sowan ning Projeng Ngamarta iki wigatine ming bakal nyuwun ngambil pustaka Jamus Limasada. Kinarya tumbal wadali Projeng Indrawati. Merga kanan Indrawati ke taman pegeblok. Akeh para kawula ingkang esuk lara sore tekaning mati, sore lara esuk ketiwasan. Bisane waluya nirmala temajati ento timbalan pustaka Jamus Limasada. Lah kok pusaka ora mbok wenehake ora mbok paringake marang Kyai Prabu Indrawati karepmu piye? Kula nyuwun pangapunten. Menawi pusaka menika dumugi wonten negari Indrawati, Koko Prabu tumunten negari Indrawati Reja Mulya. Ical pageblokipun nanging kula nuwun sewu tembung dienggo tumbal menika kula nuwun sewu lho. Menika apik-apike ming dipendhem menapa inggih jamak limanipun ngatasipun pusaka menika pengayomanipun para kawula sak negari Ngamarta. Kok namung badhe dipun dadosaken tumbal wonten negari Indrawati tumunten samangke pusaka mboten wangsul malih. Ing mekaten negari Ngamarta badhe remuk-rempuh dados bubuk. Kula ingkang mboten ngiklasaken lan kula ingkang badhe anggondheli pusaka menika. Gusti. Yen ngono sing dadi palang Kyai Prabu Indrawati iki Sedewa. Kula nuwun pamunten, kula mboten dados palang. Kula namung matursanipun Kanjeng Koko Prabu Puntadewa, saenipun negari Indrawati menika dipun teliti rumiyin. Menapa inggih ketaman pegeblok menapa mboten? Lah nek tembungmu sing kaya ngono mau cetha, yen to kowe ora percaya marang Kyai Prabu Indrawati, mboten perkawis pitados, nuwun sewu lho. Namung sak menika saenipun dipun teliti, mergi sak menika nuwun sewu mboten kula menika badhe wonten kan Koko Prabu Indrawati. Menika mboten, sak mangke menika kathah wong ngapus-apus ngaku sedulur ning saktenane mungsuh, ngaku kanca ning tega nyuduk saka mburi menika kathah sanget. Mila kula nuwun sewu menawi paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati badhe nyuwun ngambil pustaka Jamus Myang Jimat Limasada, kula nyuwun pamunten menawi kelilan kula badhe nitik rumiyin wonten negari Indrawati. Wah, yen ngono cetha banget yen to kowe iki ngiwakake marang Kyai Prabu Indrawati. Kowe ora percaya marang Kyai Prabu Indrawati? Mbok sengko Kyai Prabu Indrawati iki panjal maning musuh. Kula mboten matur mekaten, namung dipun paringaken kula menika cubriya dhateng sinten kemawon. Kedung jero iso dijajaki ning nuwun sewu, ati ning menungsa sapa sing ngerti. Kula nuwun pangapunten lho menika. Dewa. Wonten dawuh. Wah. Derwetek ya bedet sewu nepu pategalan. Drewili kaya grojokan ucapmu, Sedewa. Wonten dawuh, Mas. Aku Janaka Nekula mbarep wis padha sarujuk menehake pustaka Jamus Limasada marang Kresna kakangku. Lah kok dadi kowe kaya wong bocah pinter dhewe ngantaraning para Pandhawa. Kowe kaya wong sing ngerti marang kahanan sing durung kelakon. Keminter kemewat ucapmu kaya wong regem jimat kaya wani dilan persiabang. Kowe iki ming bayi wingi sore kowe enom dhewe ana negara Ngamarta. Perangan Pandhawa sing enom dhewe ning bola-bali mesti kowe gawe kisra, bola-bali mesti gawe geger. Kula nyuwun pamunten, Mas. Kula mboten badhe damel kisra. Kula mboten damel geger, namung kula ngemutaken dhateng kadang-kadang kula sepuh. Wong gerang-gerang kok dimutke iki piye? Kowe iki bola-bali mesti kaya ngono lho, Dewa. Kowe iki mesti nyentulani lembaga Kyai Prabu Indrawati. Kowe ping pira nyentulani lembuke Nata Mantra Prabu Baladewa? Kowe iki ora rumangsani nom dhewe, ning rumangsa kaya wong pinter dhewe. Wah, Dewa. Wonten dawuh ora sandadakaken gunem sing tanpa guna. Saiki tak jaluk ucapmu. Inggih, kula kadhawan menapa? Tak dangu. Kakang Mas badhe dangu menapa? Pustaka Jamus Limasada digawa Kresna kakangku. Entuk ora? Inggih. Inggih piye? Inggih nyuwun pangapunten menawi sedaya maringaken nuwun pangapunten kula mboten, Mas. Wah, mboten piye? Kula mboten ikhlas. Lah, kuwi tegese kowe dadi pepalang Kyai Prabu Indrawati. Yen kowe dadi pepalang Kyai Prabu Indrawati tegese kowe ora nitik marang kabejane Kyai Prabu Indrawati. Wong sing ora tau ngerti marang kabejane liyan kuwi ming kowe, Sedewa. Wis ping pira Pandhawa diewangi karo Kresna? Pandhawa dipadhangake, Pandhawa dituntun karo Kresna kakangku. Ming nyilih pustaka Jamus Limasada wae cangkemmu cerewet. Nah, cangkeme cerewet senengane. Bayi wingi sore seneng. Ora bumi ngomong ngendika napa? Aku nek nesu ora cetha. Wis ora bakal bali meneh. Dewa. Wonten dawuh.
Pisanji aku nanti karo kowe. Nggih. Wis sarujuk apa ora? Nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten ah, Mas. Ayo kaki muni ora. Kowe muni ora sarujuk lho, saut tak banting putar kowe. Kapok. Wis senengane nek nganti disaut dibanting cilaka. Muni yo iya ngono iki kok piye to? Nyuwun pangapunten mboten saged. Nggih. Mboten saged. Kepiye? Koko Prabu kendel mawon to. Ngendel mawon kajenge Werkudara ki mawon. Aku melu esmosi ya. Menapa? Melu esmosi. Wong ora iso omongane kok senengane aneh-aneh ora. Kepiye? Kepiye? Iya, mboten mareng, kula mboten maringaken, kula mboten nyaosaken. Lho, nek ngono wani karo kadangmu Werkudara. Kula mboten badhe wantunan Kakang Mas Werkudara ingkang kula ajri piyambak menika Kakang Mas Werkudara. Lah iku wedi ora sawangsulan. Pusaka men diboyong karo Kresna kakangku. Mboten saged. Wah. Mulia pisan gas. Mboten saged gage mulia pisan gas. Koko Prabu, mboten dawuh ya. Sapengeripun Koko Prabu Ndorowati dereng kemawon kula munjuk atur menika kadidene sowanipun Petruk Kantong Bolong Sumawana Bagong. Ladal jagat Dewa Bathara jagat pangestu mbara. Mesinipun Petruk sowan menika tartemtu wonten wigatos badhe dipun aturaken paduka Prabu Darma Aji. Ing makaten tumunten timbal ana Petruk wigatosipun menapa saking pribadinipun Petruk piyambak menapa dipun utus dening tiyang sepuhipun inggih menika pun Kakang Semar. Yayi tumrika timbalana ing Ngrakandya ngangluaken jangga nilingaken karna midhangetaken ingkang tetela sabda pangandika paduka. Koko Prabu kasinggihan mekaten Petruk Kantong Bolong Rarja sapraptamu Panakawan nunamit pasang Kalimantabe tinebena ing kula duni dumawahing tawang tuwang linepatna ing tulak manu sewu kalepatan diagung pangasama paduka menawi wonten kiranging tata krami anggen kula sowan ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming mahambekti kula katur sinuwun. Nyaya Petruk Kantong Bolong dak tampa pangestuning sun tampanana kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan prayoga nunggonmu ngadhep ngarsaning sun sampun boten kirang prayogi sinuwun. Panakawan Bagong padha Rarja sapraptanira berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma winantu ing suka basuki sowan kula tebih saking Sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula Sang Nata. Nyaya Bagong pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan diprayogakno anggonmu sowan Bagong sampun boten kirang prayogi sinuwun. Petruk Kantong Bolong padha Rarja sapraptamu pangestunipun sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petruk pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan Bagong padha Rarja sapraptamu pangestunipun sinuwun Prabu Baladewa wilujeng bekti kula nggih Den. Ya Bagong dak tampa pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Petruk slamet tekamu wilujeng bekti kula kunjuk. Bagong slamet tekamu wilujeng bekti kula katur Den. Ya tak tampa prayogana ngene padha ngadhep. Nun inggih sampun boten kirang prayogi. Nun inggih sampun boten kirang prayogi. Panakawan padha Rarja sapraptamu Petruk lan Bagong pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Prayogakna Panakawan. Nun inggih boten kirang prayogi. Nun inggih boten kirang prayogi. Panakawan sakarone padha Rarja sapraptamu wilujeng bekti kula katur Ndara. Iya. Pangestuku tampanana. Nun inggih. Bagong padha Rarja pangestunipun Ndara Rakanu Nekula bekti kula kunjuk. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawula dadosaken jimat. Terus kok kaya kurang siji ya. Mbok menawa ora mangkat ora sowan mesti ana bab sing wigati. Wis ora kuwi dudu perkarane awake dhewe. Wong awake dhewe iki ming batur, awake dhewe iki ming Panakawan. Ana priyagung sing ora tindak
sowan ngersaning Sunan Prabu Darma Kusuma ki mbok menawa bab sing wigati. Mula iki ora usah dadak dadi pikirane awake dhewe sing bakal awake dhewe diutus bapak sowan ning negara Ngamarta. Siap. 87, 86, 86. Ngawur, rung-rung kok wis 87 denggonmu. Kelahiranmu. Ponokawan wonten dawuh sinun. Ana wigati apa ponokawan mara gage matur marang panjenengan ingsun. Kepareng munjatun sapaduka Gusti kula sanata menawi wonten lepatipun ingkang putra Anabdi Petruk nyuwun pangapunten. Iya Petruk ora dadi ngopo nun inggih. Kepareng radi maju anggen kula ngabiyantara sinuwun. Iya Petruk ndak keparengake. Petruk kanthong bolo. Kena ngopo kowe teka tumuli nangis ana ing ngarepanku Petruk? Petruk kanthong bolo ngopo? Sowan ngersane Kalendra kok tumuli kowe ndungkluk lohmu netes ana ing jlambrah. Kowe nangis Petruk? Nangis. Oh, yang ngene kok madang. Bener iki yo nangis. Lah nangis sebabe apa matur? Ana abdi sowan ngersane Kalendra nedeng sini kok nangis ki arepe piye? Iki mboten kuat. Ngraosaken lampahan sing sumadang wonten ing Karang Kadempel. Petruk eneng apa? Mugi dados nek kawuningan sinuwun. Sewu lepat nyuwun pangapunten. Kula nderek atur uninga. Petruk matura. Ora nangis wegem. Ora iso nangis. Aku wis kentekan weluh. Lah ngopo? Kanggo nyauri debt kolektor. Ora lucu ta, Kang? Ora kok. Ora. Bapakmu mboten saged omong, bapak niku ming teturon teng Ngamben mboten purun mandhap. Nuwun sewu awake anyep kabeh. Monggo nek didumuk dadane niku jantunge isih enten isih dagduk-dagduk. Ning pun mboten purun omong. Mripate ming menteleng ngemu banyu sajak nangis. Lha nyawang bapak niku wis kaya kunarpa. Kula sedih. Kula matur sanipun sinuwun Prabu Puntadewa mugi andadosna ing kawuningan. Langsung wae terus. Langsung piye? Sawanipun kula kali Petruk nyuwun sumbangan. Ngagem resake bapak. Niku bapak kudu cek darah. Ya, Tru. Oh, apa? Oh, kowe iki ora melu mresake kok. Sing mresake aku wingi tak becake. Terus dokter ngendika apa? Bapak kudu cek darah. Oh. Cuci otak. Waduh. Cuci ginjal, sing terakhir bapak kudu cek son. Cek muni piye kowe, ha? Muni piye? Kok meleset terus ta? Ha iya kowe iki kok bapakne arep pamit mati kok seneng. Weh, entuk warisan lho dhewe. Warisan kok diame-ame. Warisan ki aja diame-ame. Bocah ki nek ngame-ame warisan iki bocah sing ora gelem tumandang karya, bocah sing ora iso berusaha. Oh, marem-mareme iki nek yasa dhewe, gawe dhewe, utawa tuku dhewe, marem-mareme. Ora kok ming ame-ame warisane wong tuwa. Ora. Nek bapak mati piye ya? Ayo mendem. Lho, lah iya. Nek terus nasibmu piye? Biasa iki aku. Aku ora tau gagas piye-piye kok. Ha sing jeneng wong urip ning alam donya ora mung ngenteni to, Tru. Antri. Tak kira Semar ya wis wancine. Awak dhewe wis ora perlu nangis. Wong Semar ki ya wis ngrekoso uripe. Wis ketuan, ambegane mengkis-mengkis. Bendina pil wae. Nganti pil kabeh barang dombe. Mung mergo ben sehat. Apa ngono kuwi ora ngrusak raga? Ngono. Nek wis pancen bapakku dipestheke lara iki engko terus sirna margalayu utawa gugur.
awak dhewe iki rasa perlu sedih. Justru kowe karo aku ki sing neruske amal ibadahe bapak. Mula ana sesanti sing nyebutke anak-anakku nek amalku pedhot, kowe sing wajib nyambung. Ngono kuwi. Bapak dadi pamomong, kowe karo aku ya kudu dadi neruske dadi pamomong. Bapak dadi guru, kowe karo aku ya kudu neruske dadi guru. Bapak ki dadi seniman, kowe karo aku ya kudu neruske dadi seniman. Aja nganti pedhot amale bapak. Ngono ora kok ditangisi. Bapak ki nek saya tuwa saya ngrekoso. Sesuk kowe dadak nukoke kursi roda. Ayo. Modal saiki monggo larang. Didol ndasmu iki, Pak. Nek tak tendang piye? Hah? Karo kakane kok ndas-ndas ki. Kowe kandhane ngayal senengane ora. Mboyo santai. Nek pancen dipestheke saiki matur Ndara Puntadewa, nek Ndara Puntadewa kersa rawuh, dinteni nang Karang Kadempel sinambi nunggu bapak. Ngono. Lese jam pira? Mula nek kok bapak ki isih iso nganu, apa isih iso bergerak, kowe golek mangsi, jempole bapak dikai mangsi terus engko awak dhewe sing nulis surat dhewe. Petruk bagiane semene, garing bagiane semene, bagome terus dicap nggo jempole Semar. Duh, wis sah milik kita. Kita foya-foya. Anak apa ya? Anake Semar. Masamu anake sapa? Ha iya niki ya kowe kebangetan ora. Rasa ditangisi, wis men ra apa-apa. Ora mung Semar kowe iso ya ngono to. Kowe iso nek tuwa saya tuwa ya lara. Anakmu ya do nangisi kowe. Aku ya ngono. Aku iso saya tuwa ya lara. Lho, dalane wong dipundhut karo sing gawe urip ki dhewe-dhewe. Lho, Semar diparingi lara, terus kok malaikat teko njabut Semar. Wis awak dhewe ora iso nggodheli, bakar ngulyak malaikat. Heeh. Mbok nganggo pikiran terus nek omong. Sing aku tak matur sinuwun Puntadewa iki kersane piye? Kersa rawuh ning Karang Kadempel apa ora? Petro dalem upama Pandhawa sowan ning Karang Kadempel, Pandhawa ora ganep. Kok iso? Iya Petro, krana Sedewa dina iki murca. Lho. Ndara Sedewa murca? Iya Petro. Murcane sebab apa? Mergi menapa? Murcane Sedewa merga nggondheli pustaka Jamus Kelima Sada nggone bakal ndak caosake marang Koko Prabu Ndarawati. Lho, mangke Sinum Prabu Ndarawati mboten lenggah teng mriki kok. Nembe wae jengkar nggawa pustaka Jamus Kelima Sada. Mula yen Pandhawa sowan gotang loro ora bisa nggawa pustaka Jamus Kelima Sada lan Sedewa ya ora ana. Waduh, Gong. Mati tenan Semar. Ya wis ayo mulih tuku peti sisan. Kowe kok bingung ta ngapa to? Gawe santai lho. Gawe santai lho. Waduh gayane kok logatmu iki lho. Lho ya apa sih? Nyapa terus nyapa. Nyapa kampleng modar ora. Kok iso diastos Ndarawati? Ya mergo Ndarawati ketaman pegebluk. Terus ceritane pripun? Pustaka Jamus Kelima Sada arep tak paringake marang Koko Prabu Ndarawati Werkudara sarujuk Janaka sarujuk nekula ya mathuk nanging Sedewa ingkang darbi atur Sedewa dhewe ingkang ora sarujuk marang karsaku nggone nyaosake pustaka Jamus Kelima Sada. Terus dadi dukane pepundhenmu bendaramu Jodipati Ndara Werkudara. Iya. Terus Sedewa didukani ndaramu Werkudara apa dene ndaramu Mandura Koko Prabu Baladewa ora kuat ngampet murkaning ati ndaramu Jodipati wekasan kawiyos pangendikane Sedewa ditundung minggat dening ndaramu Werkudara. Petro Jaja muntap lirik netap duka yayasinipe netra kocak mundarandir hidup nyomangolon saka wadananira mbranang ngapa Truk menengo saling perkara iki
Aku dadi kaya ngono kelakuane. Ngendelke le gagah, ngendelke le rasa, ngendelke le sentosa. Aku mentolo karo dulure dhewe. Ing mesine Ndara Sedewa iki dadi jangkeping Pandhawa sowan ning Karang Kadempel. Ning kok mergo saka nuruti karo mubal babaling nepsu. Ora gagas kuwi kulawargane, ora gagas kuwi adine. Kok wani nundung karo Ndaraku Sedewa? Betok, kowe iki ngopo? Sik, sirah sampean ngaling-alingi kok. Lho, kowe iki nesu sapa? Ndara Werkudara. Kok mandeng aku? Nuwun sewu, mestakane ngaling-alingi. Rada medhun. Wah, edan. Nah, ngono. Oh, keduren. Sok dikepras gudulmu atos. Petruk ngopo? Sampeyan ora rumangsa salah. Sampeyan ora rumangsa keliru, ya. Aku klerune nggo napa? Luputku nggo endi? Sampeyan nundung Ndara Sedewa. Dasarmu apa sampeyan nundung Ndara Sedewa? Mergo Sedewa ora manut karo aku. Apa kabeh kulawarga kudu manut karo sampeyan? Apa sampeyan ki rumangsa bener dhewe, ya? Eling, Mas. Bener menika werna telu. Benere dhewe, bener bebrayan, benere sing gawe jagat. Benere dhewe niku tumrap sampeyan bener, tumrap wong liya ora bener. Benere bebrayan niku saiki iya, sesuk ora, saiki ora, sesuk iya. Niku wagingsir. Bener sejati niku bener sing gawe urip. Mula aja sok benerke awake dhewe. Ning ngitungan bener ora tumrape wong liya. Ndara Sedewa niku adimu, tur niku beda ibu karo sampeyan. Wajibe nek beda ibu karo sampeyan, sampeyan niku ngayomi karo adimu ku alon, tresnanara ngungkuli adimu dhewe. Kok njur seneng-menang. Sedewa, minggat, ngoten ta, Pak? Wah, ora wae-wae. Iki kula mensuran iki. Kelengkapaning kok kata-katamu kok meneng wae iki. Kompliting Pandhawa niku dumunung tanggung jawab ana Petruk, ana Bagong, ana Gareng, ana Semar. Nek Pandhawa gotang niku sing diseneni karo dewa niku Semar, Gareng, Petruk, Bagong. Mergo ora iso ngreksa marang para Pandhawa. Monggo niki dibutuhke karo bapak. Pandhawa 5 dibutuhke karo bapak Swarawa teng Karang Kadempel. Sampeyan undung Ndara Sedewa, mula nganti Pandhawa menjang kepapat. Nek Pandhawa ora komplit, ora nglakon soang teng Karang Kadempel. Bapak sedo, tegese sing dadi jalaran sedane bapak sampeyan. Wah, kurang ngerti apa-apa. Lho, mbok dipersake mripate. Rek. Ora ngerti apa-apa piye? Nuwun sewu lho, sing dadi jalaran sampeyan. Ora ngerti kencang iki puling lelakone bapakmu. Bapakku lara. Isane mari Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel 5 cacahe sinambi mundi pustaka Jamus Lima Sada. Ndara Sedewa ora ana, pustaka Jamus Lima Sada ilang. Digawa Ratu Ndarawati. Tegese bapak pancen disengkake patine karo para Pandhawa. Niki kula ora trima. Ya, Gong. Ini gini. Iki pancen ketoke wis sengaja, Tru. Heeh. Iki pancen wis sengaja gawe cintrangane Bapak Semar. Ndara Sedewa ditundung karo Ndara Werkudara, Prabu Puntadewa maringke pustaka Jamus Lima Sada karo Prabu Kresna. Ada? Iya. Karepe piye iki? Ki aku nek nesu nguyuh sanggon-gon iki. Ya aja nguyuh sanggon-gon ora. Tiolot apa? Tielot. Toilet. Tielot ora. Ngarani kleru kok ora. Niki pancen wis disengaja, jelas wis disengaja. Nek carane kaya ngene iki, aku ora trima. Aku ora seneng nek kahanane kaya ngene. Pancen niate ado gawe sengsarane Bapak Semar. Oke, ora masalah. Nek ngono wis ora do ngelingi lelabuhane Bapak Semar. Tru, tanganmu ngene, Tru. Ya. Tanggo mik. Oh ya. Ora do ngelingi lelabuhane Bapak Semar. Muni kok muni. Mula kang sawe aku ora nrimake. Aku ora nrimake diatur ngersane Bapak Semar. Nek Pandhawa ora komplit, ora iso sowan ning Karang Kadempel. Ndara Sedewa murca, Ndara Sedewa lunga. Sing nundung sapa? Sing nundung Pak Kos. Waduh. Sing nundung Ndara Werkudara. Sing nundung Ndara Werkudara. Gagong. Sing nundung Ndara Werkudara. Sing nundung Ndara Werkudara. Mula waktu dina iki Ndara Werkudara karo Prabu Baladewa menjadi terdakwa. Lho. Aku ngopo? Wes kowe kakane Kresna ta kowe? Kowe kakane Kresna, aku tak takon karo kowe. Ndarawati kenaman apa goblok apa ora? Lho aku ora ngerti. Sampeyan mriki sebabe dikanthi Prabu Ndarawati. Kon dadi seksi.
Saksi yang mengatakan hal yang tidak nyata mendapat sanksi. Anda kesalahan, melanggar pasal 521. Pasal piro, Gong? 521. Apa kuwi? Dedak. Makan pitik. Iki kepiye? Sudah kepiye? Iki kanane kaya ngene iki nek nganti Pandhawa ora tekan Karang Kadempel tak etungi. Pirang dhewe foto pirang dina. Manut sedina rong dina. Niki kula wangsul. Kula bali. Nek nganti tak etungi mengke suruping Sang Hyang Surya manjing wonten ing jodhok sisih kilen munculing Candhe Ayu. Wonten ing antarisa ketingal kuning gemrining kaya kencana sinangling. Nek nganti Pandhawa ora rawuh ning Karang Kadempel terus terang terus Philip kula pokoke wangsul teng Karang Kadempel matur karo bapak. Liwat ngendi kok apike? Hah? Liwat ngendi? Terus kono belok kiri lurus wae. Kok kaya Kertonyono. Cakepane ngene iki ta. Lurus kono belok kiri menggo wae ora. Ayo saiki nek ngono bali matur karo bapak. Andake bapak Pandhawa roja raja ora komplit mergo gegeki benere dhewe, Pak. Urmangsa miris manahipun ing ngraying Ngamarta Karna Petruk kaliyan Bagong anggenipun matur dhateng Kyai Semar pangraos kula kados pepes bayu kang tapis mboten gadahi kekiyatan menawi ngantos Kakang Semar wuni ngala lampan ingkang tumanduk wonten negari Ngamarta tuwin lampan ingkang sinandhang dening para Pandhawa. Monggo kula apal dhateng watakipun Petruk kaliyan Bagong ajrih kula menawi ngantos dipun damel-damel anggenipun matur sedaya kalepatan menika dipun biyukaken dhateng Pandhawa tartemtu Kakang Semar Murina dhateng Pandhawa Koko Prabu. Kok dadi kaya ngene kahanane Werkudara. Wah, aku dhewe ya ora ngerti. Lha kuwi senengane nek nesu adimu terus tok tundung lunga. Lah nek kahanane kaya niki piye? Monggo Kakang Semar mbutuhake Pandhawa 5 cacahe rawuh ning Karang Kadempel. Sinambi pundi pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Yen perkara pustaka Jamus Lima Sada kuwi iso dijagake, merga Nyai Kresna wis paring dawuh, yen to wis
padhang lelakon kang tumanduk nang Praja Ndarawati pusaka bakal kakundurake ning yen Sedewa iki wis kadung minggat wis kebacut lunga mongko wong lunga kuwi ora dingerteni menyang endi papan pernahe ling goleki piye sasah goleki lho nek ora usah digoleki iki mengko ora kelakon sowan ning Karang Kadempel nek nganti Kakang Semar banget gone lara gedene nganti Kakang Semar kuwi sedo sapa sing kapitunan Pandhawa kelangan pamomong wah ladalah suduk gunting tatu loro wah aku ya ora ngerti nek Petruk arep sowan aku ya ora ngerti kabar nek Semar lara wah blojo dibiyuke ning aku kaluputane kabeh keluputan Pandhawa kabeh keluputan barep ya keluputan aku ya salah Janaka ya kleru Negula ya kleru yen ngono bener dhewe Sedewa ambuh ra caturan wah lah kok dadi kaya ngene saiki piye Werkudara yen miturut aku ngene wae sinambi ngenteni suwane Sedewa sartane pustaka Jamus Klimasada Petruk karo Bagong dioyak sing ngoyak Petruk Bagong sapa kowe lho kok aku ngopo kowe sing luput kok aku karo kowe Bagong dikon karo Petruk dikon sumene sawetara ning Praja Ngamarta sinambi ngenteni ya kuwi Sedewa karo pustaka Jamus Klimasada yen wis jangkep yen wis komplit tumuli mengko sowan ning Karang Kadempel kuwi dalan sing apik yen Petruk karo Bagong ora gelem dipaksa apa lama ning atase Baladewa kok gelut karo batur-batur kowe kuwi aku ya ora sudi lho lanjur sapa mengko anak-anakku sing bakal tak dawuhi aja kuwatir mongko Antarja Gatotkaca Antasena sing bakal tak dawuhi nyandhet lakune Petruk nyandhet lakune Bagong sinambi ngenteni Sedewa apa dene pustaka Jamus Klimasada Werkudara penemu ingkang mengkono mau tak kira luwih prayoga tegese supaya kabeh mlaku kanthi becik ning aku njaluk ya Dimas nggonmu dawuh kelawan anak-anakmu aja nganti nyikara kelawan Petruk lan Bagong ora bakal aku dawuh anak-anakku nyikara kelawan Petruk karo Bagong sing becik-becik wae itu manjane laku ya Dimas Werkudara nah itu lho mekaten Yayi sampun wonten margi ingkang sae tumulun sakmangke kelilanana ingkang raka madal pasilan kabar pisan sampun paripurna madyan pepanggihan Datulaya Kaka Prabu ingkang Rayinadya kundur ngedaton Arjuna wonten maring adawu budhana kang padha seba ingsun kundur ngedaton kawula nun marmadal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Arjuna kaya wis ora ana dawuh maneh purna gati ning pananggilan sawet-sawet kundur ngedaton jelok cangking dampar ketara nampit gambaran gading kadhiraken sanggaring Promban Cedi manggung ketanggung Jaka Paloro ingkang sami ngampil upacaraning keprabon kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah ubayane